Kang setya satu Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek. Ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbu, piye yung? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, ya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh ya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, iya. Maneka warna wujude, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wo ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh,
awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur Mas Trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nanging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Iya Mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Iya. Uga Pak Satino. Iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sewengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan. Awet sengkut gumergut gotong royonge. Ngono. Urunan ya ta? Perjo bareng ya, nglumpuk bareng. Iya. Ya didongake ana ing acara kene nyadran kene. Didongakne nduk, Nok. Anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene. Muga-muga babatan kene dadiya ya
dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah karta tata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa iki bersih dusun nyadranan kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme nek ku ngarani siji nasionalisme loro gotong royong kok iso biyung ngandhakake kaya ngono mergo apa mergo bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno ngono dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Heeh, dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak. Kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya, Pelak-pelak, Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukane buka bonang. Oh iya, Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan. Monggo dados. Yo. Pripun contone? Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Malah kayak Chris John.
Wis cukup. Wis. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wis, Pak wis. Oh. Nah, lah kok Dadi Mbah, menggeh-menggeh. dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh-menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, Bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar Gambar abang. abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Hati goyang. Hati goyang. Tak geduk terus. Wes. Caping Ya, pripun? gununge saiki timbang bawane wis karek Langgame. Langgame. Oke. kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot aku kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang ti yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Marwan. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten? 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Ya pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Anti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan
inumane banyu bane kalem-kalem bae nduk. di zaman perjuangan jerak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak Dongi sapo yen mendung tak samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo mbak joget mbak Gadang lien ya janji saiki ana Awas. ning gunung tanan yongi saka jagung yen mendung kasih kabeh gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja
Nyuwun sewu, Pak Lurah Werungotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werungotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten, Oh, kula Bapak aturi Lurah. minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Nggih. Weh, Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel men to kowe. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wis ya. Pripun? Cium jauh no, cium jauh, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon Pak, alon Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Mas. Iya. Nah, Wis ya. Atos-atos Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, awas Mas. Ya Allah. Aku lek musuh wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Woi, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wes ya. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, no. Keinginan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Ojo lali Tak aku. bukane, weh. Liane wae. Liane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah wis sinden hebat kok. Liane apa, Apa? ya? Sing langkap. Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa-apa. Dewa Tresno ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Wah, Oh liane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1 2 lho. Piye 1 2 apa piye? Apa? Piye? 1 2 kan mboten duet to. Lho, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 rapal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astra Brata ndak lali toh? Oke. Nah, apa jenenge kuwi mang? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1 2 ya, Dik. Oh iya, Barki Barki 1 2 ya. Oh 1 2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jupin Ipin iki Mas. Ora.
Mutar kowe, mutar. Oh Mas Bubuy. Iki wis nekatine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.